Loh,
iki banjur gede. Ayo dong nih. Saiki kowe kudu nalar, kudu iso nalar. Sebab apa? Gaweanmu ngopo? Aku iki kabeh. Raja Singa nambani kok. Nah, saiki bojomu saiki regane. Bojomu kok kene ngomong. Ngomong apane? Bojomu iki aku ngerti. Mlebu ning gone taman kampungan. Ning jero kono ora nambani sapa-sapa. Nek jenenge kabeh nambani paling opahe 1000, 2000 nganti 10.000 gedene 100.000. Kok ngerti kowe tau dhewe aku kabeh bedino wong aku sing bayar kuwi tergamu. Iya ta? Yo. Kira-kira kan aku kuwi bener apa? Saiki nyatane. Nyatane bojomu nek kabeh anggere mulai kok kraton tekan omah nggawa dhuwit akeh. Iki nomor tak hitung ping 1 2 3 4 ping 7 tak sing keluar wong ribet ya barang metu saya itu akhir ngitung duit dijembreno anggere rawuh atusane wong dasar iki pinteran oh ya nyata kowe kok gawe-gawe oh barang sing dibeli kok iki gawe-gawe saiki ngene nek kowe ora percaya karo aku bukan dhewe bojomu lakon iki nek bojomu bener dadi kabeh kowe perkara iki aku langsung gawe aku tak nyaruke ya kamu bukteke bojomu ora sini kuwi kamu iki ha gampang monggo sore iki ana penyembuhan besar-besaran sore iki ngobati kanggo mbukteke yen pancen bojoku rasi niki saiki saged nganggo salur berkah oke kuwi kanggo kono iki carane ngene kowe aja ngomong nek rasi iki pas atus apa pasu dompet utawa apane kae golek ono nek pas atus utawa nek ora aku karo kono iki lho nganggo sandangan madya ora bawa duit apa ora? Duit apa ini man pangkat duit ewon-ewonan anu satu-satu. Iya, gak percaya gue bisa tau duit kan ya? Mulanya gue gak percaya. Ini nek nonton-nonton prahas ini orang tenang. Penuh aku buat
langsung. Berkutat nanti bagaimana? Kalau mau, saudara tunggu coba lalu lekas semua. Subhanallah dengan tamsu ilmu sehingga saat ini dan tidak mana kami masuk. Saat jatuh cara mengajar amal kamu. Aku kita mencoba. Dengar. Lalu kau katanya seselo aku sudah laku mau coba nanti dulu laku belum merasa lamun batu cuy
panggung kowe. Bisa. Ilmu kalau orang itu rasanya kurang yang ada lupa kebingungan mereka nangin jalani lantu itu terbaik rasanya kan sudah sampai itu sudah gue tempo orang dari cara ini Alman itu tahu dan semua orang hidup nanti aku hidup kami kalau kebencian dan panjang kelakon pecah kemarin bukan saya cara kalau aku dan kok lanjut nawalnya saya cara sekarang ada yang suci kue itu besar dan kemarin aku berhasil
mergo aku ngerti kali si anakmu rong-rong kawin bawan ono ing kraton Mojopae saiki lakon rakuti ratu ono ing kraton Mojopae Pancen kabeh kula bicara karo sengaja jalanan nganti ora kedadian sing kaya ngene sing jalane sapa-sapa nanging jaya negara dhewe ratu ki ora adil lan wicaksana. Oh ngono. Nanging saiki jaya negara kudu Kalipati Moskow kuwi ratu ki ora pantes dadi ratu ono ing kraton Mojopae saiki uga kudu mundur dadi ratu. Amun kowe pengin duwe kawin bawane kraton Mojopae dudu sapa-sapa semua iki resmi adipono Maju. Seneng atimu saiki kuwi dadi juratu kono ing kraton Mojopae. Nanging aja gemuyu. Yen isih ana bekal modo ora bakal lanjut dadi ratu kono ing kraton Mojopae. Monggo. Dan kue bakal wani lawan aku. Maju kekek siap. Engson habukti papa. Engson habukti papa.